Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala kulli nikmatillah la qaula wa la quwata illa billah. Amma batu kasugengan karaharjan kabagian sosih wiloso ning Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah kapayungaken dumateng kita sami. Amin. Shalawat dan salam terkunjuk panutan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka mustikaning jagat memani ing umat ingkang beto syafaat benjing wonten ing yaumil qiyamah. Amin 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 amin. Suwun nuwun kawula nuwun. Allah matur alhamdulillah wonten ing rikalenggahan dinten Sabtu Legi maleme Minggu Pahing wonten ing kalender 15 November 2000 langkung saged pepanggihan kalian Puspa Manggala nuwuni pepunden nggih panjenenganipun Bapak Mesiran Sagotra kala wangsa anggenipun kados sing setya nggih ngawontenaken tasyakuran wali matul urus katen nggih. Amin alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya kro saking Puspa Manggala jangkep estu wonten ing rikalenggahan dalu niki Bapak Ibu para pamirsa sedaya. Alhamdulillah ugi cuaca sangat mendukung sanget ngenget wingi-wingi Jawa lebah ingkang ngoten nika kawontenanipun alhamdulillah jan estu malam Minggu tanggal 15 November malam 16 alhamdulillah dipun paringi terang puji syukur alhamdulillah kita indhoraken sareng-sareng alhamdulillah ucapan terima kasih ingkang sepindah keluargaken dumateng para jajaran aparatur pemerintahan Desa Gandu Kepuh Ngujung Sukerjo Ponorogo Bapak Lurah ugi sedaya perangkatipun ingkang sampun maringi izin dumateng panjenenganipun Bapak Mesiran kapure dan inggih wontenaken suka parisuka wonten ing kaluwihan mangke ugi salam hormat salam takdim ugi para pro jajaran keamanan baik saking TNI maupun saking Polri saking Polsek ugi saking saking napa Pak TNI niku saking TNI niku rame Klatah Sukorejo. Oke, kasupen sekedhik mboten atus napa nggih. Alhamdulillah suwun sanget Bapak-bapak pro keamanan sampun ngwehi izin kadamel dicara suka parisuka panjenenganipun Bapak Mesiran Sagotra keluarga nggih. Kados kados panjenenganipun sampun netepi darmaning sepah sampun wingi kastu amolo kramakaken ingkang putra putrinipun kinasih mugi sareng-sareng kita temu-temu tetugah mugi putra putrinipun ingkang sampun kapala kramaken ingkang samangke nembe lumebet wonten ing lelumban wonten ing samudraning bebrayan agung mugi tansah dipun paringi atut runtut guyub rukun ngantos ing saklami amin. Panjenengan sami para sawer-sawering gajahing Ponorogo ingkang tasih wingking niki sampun kawula buka satamtu wonten kanggo malih badhe kapurwakan gending-gending lelakon-lelakon panjenengan sami monggo ingkang ngersakaken gending tasih kula tunggu pramila sugeng dalu sugeng rawuh pepunden-pepunden Bapak Ibu wonten ing tlatah Gandu Ujung Gandu Kepuh Sukorejo Ponorogo sugeng pepanggihan kalian
Kru saking Puspa Manggala ingkang mijil saking tlatah Ngampel Balong Ponorogo ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Sakri. Makaten pramila sampun janggep wira pradangga nggih sampun sowanipun Puspa Manggala kinantenan kalian Widyawati ingkang boten kaetan cacahe ngoten nggih saking kidul sret samane tang piyambak ngoten nggih. Pramila niki mangke enggal kapurwakan pramila panjenengan sami ingkang taksih wonten katebihan semoga saged cemelak wonten ing sasana budaya. Mas Didi sampun siaga salam pambukaning Puspa Manggala Wanaraga.